Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neng kesempatan saiki aku arep bagekne video iki pas kurban winginane. Jadi golongane warga masyarakat iki sekitar Mushola Darul Hidayah iki sing enek ning Pomo, Ampel, Wuluan Jember. Iki guyub rukun ya mlumpuk padha iki moteng kewan kurban. Dadi insyaallah kurbane iki mau wedhuse enek 14 wedhus. Iki dadi di bak sakbare salat riyaya mau terus jadi kabeh mlumpuk ning kene kanggo ngolah kewan kurban iki dadi dike mbeleh ya terus dike ngetet-ngetet ya enek ning kene. Kabeh iki mau sak sing bocah-bocah utawa nom-nomane utawa bapak-bapak iki kabeh mlumpuk ning kene. Jadi lek sampean delok iki memang apa ki jenenge ya wis kabeh padha dicandak ya enek sing nata panggonane sing dige nglembet iki bagian usung-usung, bagian nglembet ya bagian neteli daging. Dadi ning kene wis kabeh padha nyandak ora enek sing nganggur. Dadi kabeh padha enek sing ditandangi dhewe-dhewe ya kecuali aku mek gur rekam tok iki ya ya sepurane kanggo kanca-kanca kabeh tapi senengku ning kene ya ngene iki lho dadi penggawean ki lho langsung dikerubung wong akeh iki kan gak krasa dadi ini masih ora oyok-oyokan sing ngene lho dadi kabeh iki wis sing biasa mbeleh ya wis langsung dicandak biasa ngetet-ngetet daging wis langsung wis gak usah ngenteni dikongkon ngene-ngene. Jadi ndelalai kok cah nom-nom barang iki kabeh kok ya sregep ngono lho. Iki salah sijine pemoteng Pak Amri iki jan ket mau wiker ning kene iki ambek Pak Teko iki. Tapi saurunge aku njaluk sepuro kanggo sampean ya lek gambare sebagian iki kadang-kadang enek tak tutup ya kaya sing gambar-gambar abang iki lho, abange cairan iki lho. Dadi aku rada wedi kena peringatan kok malah ora kanggo kok malah dan gak apa-apa ya tapi ya sampean kudu kabeh padha nyadari wong ya gawe konten. Jadi kanggo sampean kabeh ya wis matur nuwun lah kanggo sampean sing apa mampir ning channelku iki aja lali subscribe sing urung subscribe. Engko sampean ndelok tok seneng tapi ora subscribe lah ya aku lah ya mana gitu. Wes, ana domong iki lek nggawa rene aja sampe anu gak diputus sik. Dadi Becak sampai dulu maksudnya sikil-sikil anu ini diputus sik dadi. Wes. Nah, Iki. iki kan nang kalau tadi Pak Sumar ya. Dulu. Ini Pak Sumar. Kang. Ada iki lho. Suarni. Heeh. Kayak reseki gak kleru maksudnya. Saya telu karo siji, papat. Bukan. Jadi neng kene iki memang enek sing ngomando ben kompake wong-wong enek sing ngomando. Kayak Bapak Kolil iki bagian ngomando ya bagian ngatur, bagian catetane engko sapa-sapa sing bakal diteri. Dadi diitung neng kene iki kok lek wis cukup itungane terus umpama enek turane ya iso diterusne neng embong-embong sak bare sing pokok sing penting jatah sing dijadwal ku mau wis entuk kabeh. Jadi
Engko perkara enek bungkusane turah lah kuwi garek nerusne nang endi sing perlu dikeki. Pinten nih? Iki Pak, 3 on. Dites 3 on. Langsung sama lepok-lepok nih. Kene garek plek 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 plek. Dah. Ini berarti hilang nggak? Kurang kita. Oke, siap. Oh, ini. Niki korban mendo pinten Bapak Kolil? Sekawan welas. Sekawan welas nggih. Oke. Sip. Ngono ya, Pak? Ya terus ya terus ya. Insyaallah ya wis pantes iki ya. Aja wi. Khusus ngenak entok iki. Engko penambahan kedua nih. Ya. Nah, lek memang kurang saidik, lebih saidik gak masalah. Sip. Ya, sip. Nyigir kene ya 10-10 rono ya. Nyigiran 10-10. Ngono. Oh enggak, maksudnya 10 kresek. Iki gorong gaji sih an. Kok garek nambahi. Nah, mari ini sampean karo buka plastik. Nah, karo buka plastik. Aja goreng amit ya. Anu ndawi bagine. Sepuluh pokok 10 ya. Kurang petik. Ah, kayak ngono. Nah, 10 kayak gitu meneh 10. Terus lagi dulu nih 10. Sip. Sip. Hah? Oke, ini mau ke ngisar kono. Nah, sip. Wah, anu kuwi arep. Arep ngono, ngon ngecek wong. Bagian pembelahan kono. Kabeh. Kene dadine. Astagfirullahaladzim. Manten anyarmu kontho kok jauh ning. Kayak perlu. Keranyakan. Jamune cukup ngene sikong ngono ae jere. Iki lho jane geger iki lho kontole. Yo engko tambane kene Pak Geng. Dicek ning Kontole tak ogekno rada gedhi. Tenang ae. Enek ora? Dipenakne enek. Khusus karo mangan lure aja dianu, jadi sak-mesap daginge. Jenenge belungan. Lek pengen awet digodak, godhog ngene gak apa-apa wis.
Oh iya toh. Ya dijupuk toh. Loh, matane kancane kan wahne dhewe. Iya Pak Bri. Iki mau belah pira? 14 Kang. Heeh. 14. Tapi wis dipotong kabeh ya. Alhamdulillah sudah selesai. Mari ya San Mas, mari. Katun proses penimbangan. Pak ya, kabeh kudu apa ki jenenge kudu entek ya maksudnya. Yo, kudu entek habis semuanya tanpa disisa. Kita bagikan semua, didum kabeh sak enek-enek, sak belung-belunge, sak lulang-lulange. Enek lulang dijual. Heeh. Semua habis. Harus habis. Entek kabeh, gak entuk dengenge. Terus jatahe kira-kira pirang kakak Pak sing calone nrimo iki Pak? 230. Kurang lebih Kakane. kurang lebih 200 Wawancarai 240 kakak. Wawancarai harus selamat cerita. Ngebuline ya. Wedhus iki kira-kira dadi pirang bungkus iki? Iya. Perkiraan. ya perkiraan 20 lah 20. ya 20 sampai 25. lemu ya iso dadi 30 sampai 40 sing sedeng ya selawe. Terus sak bungkusnya kira-kira pirang kilo Pak Pri? Pirang on? Iki mang ditimbangi kayane 3 on. 3 on Khusus daging. Khusus daging 3 on. Plus belungane. Gorong Mas, gorong. Gorong belungane. Khusus daging tok iki. Khusus daging 3 on. Oh, dadi sing dadi 20 mau daginge ya. Khusus daging tok. Sampeyan jagal apa piye, Pak? Goli mau pisan enggak apa-apa Pak Gen kita Pak Gen. Ulet apa gitu, Pak? Ulet nemen kok. Ulet nemen. Iya. Ulet agamane sing ketul. Ada tambahan. Ya aku waktu itu sih mau Pak tekan dong entah tapi. Kabeh, Pak. Tanggo roweng. Iki. Iya. Panik sih.
Masih opo? Bener. Perjuangan iki lho. Ya iki sing jenenge korban. Genamu piye lur? Wene wis engko belungan wis. Apa sampean iki apa? Kene ndi? Cepet ndi? Ora usah balik neh ngene. Kene mon ndi? Iki sing wis ana belungane. Oh ya wis. Woi, kok cek sing metu-metu barang iki. Rep. Kok cek sing oke. Guys, bisa aku. Iki yo mau 30 serangkai. Gombol. Kok kancane tinggi? Hah? Ini 10 kan nggih maneng-maneng. Jadi sing kok gak diler-ler. Lega. Wis nganu apa? Tumpuan 10-an. Wis hitungan. Oke. Dintane niku. Oh iki sing anu. Piro? Cuma nang libur karuan barang kasih ke rumah. Dadi piro? Niki tasih 9. Iya, kayak gini, Pak. Tinggalnya cero. Iya. Lho dhewek niku ono di sini, adoh-adoh. Sing wis mari. Lah ben kene maksude. Kene. Bicarane, Mas. Buka. Ayo, kayak ngono. Jangan Mas. Nah. Ya. Iki ben roh rasane kabeh rek. Ben roh balungan. Luwur kabeh. Ah. Mbok untuk si bualek buah apik pokoke tak kenekne. Iki kudu sukses. Gimana kalau kesam? Pane begitu lek kapek. Kapek tembus. Kirim tok iki. Oh. Kok sing mlepat 3 jalur iki kan dulu.
Penting ya ini ben padha rasane kabeh. Ben enggak tak kon kasar atau Pak Wong. Material akeh. Tetap dia Mas ikan 5. Ngene dari 5 tak ngene rek. Karep dige kemul. Maksudnya musim adem dige kemul iki angkat dhewe. Mau pisan. Ayo. Kene lho Lek. Alhamdulillah kanca-kanca lan dulur-dulur kabeh iki prosese moteng iki wis mari kabeh lah. Terus apa kuwi jenenge mau kan targete sekitar wong 240 kakak lah tibake barang diadai iki ning kene iki enek lebih. Dadi sebagian iki kaya bocah-bocah ngeterne iki wis meh mari dadi garek apa kuwi jenenge turane lho. Dadi memang buntelane lebih saka 240 buntelan. Alhamdulillah iki iso nambahi pembagian, maksudnya penerima daging hewan kurban iki sampai neng embong-embong sing wis dijatah kuwi mau sampai nglebihi maksudnya. Matur nuwun kanggo sampean kabeh sing wis ndelok video iki sampai entek iki, muga-muga ning tahun-tahun ngarep iso ndelok neh kurban sing akeh ngene. Artine semakin wong akeh iso kurban berarti wong mampu ning kene iki wis mundhak akeh. Ya memang kewajiban kurban kanggone wong sing mampu ya duduk wajib sakjane sunah, tapi sunah sing apa kuwi jenenge memang diharusne kanggo wong sing wis duwe dhuwit utawa istilahnya iso mampu kurban. Tak kira ngono ae ya videone kanggo sampean kabeh. Aja lali di-subscribe kanggo channel iki ben padha-padha penake, maksude ben channel yo ndang gedhi. Terus memang aku pengen ngetokne info-info teko desa ngene iki, dadi sampean dukung channel iki. Tak kira cukup sakmono, tak akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.